Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Setan Lan Kuluhu Telu, kiriman Sri Adi Harjono. To iki wiwitane mangkene. Tekan omahe Mbah Sidik dukun kondang. Solekan terus masrahake gawan, gula, kopi lan rokok marang Mbah Sidik wadon. Sak bacute murid anyaran SGP pecangaan Jeporo kuwi banjur mrasaja ake kekarepane. Kang wose wis rong jumah dheweke tansah diganggu bangsane demit. Sepisanan wayah sirep uang soko pangurungune omah kang dinggoni koyot disawur krikil kemrutuk neng gendeng. Lebar kuwi terus ono sumiyuting angin ngemu hawa anyes kang nampak kulit rasane mak ces koyo es. Kasusul lampu teplok panjeran beleret bareng lan jeduli wewujutan kang marai jantunge meh coplok. Ono wong gedhe dhuwur rambut dawa rembyak-rembyak megegek lungguh pinggir amben ngungkurake dheweke. Ing bengi malam jemah minggu candake, wewujudan kasebut sangsaya nemen anggone ngiring godho. Sakjroning lagi rem-rem ayam, tanpa sabo ujug-ujug solekan wis dikakai lan tangane kiwa dicengkrem kenceng. Saenggo dheweke ora bisa ubah sarta angel ambekan. Arep bengok ilate kaya mungkret. Mung karu melolok nanging ora weruh raine wewujutan kasebut. Kang diwuri mung dodo tekan wetenge kang kebak wulu memper rangutan. Kula kedalingan kidul pati, Mbah. Oh, ada ya. Tumanggapi Mbah Sidik. Asrama kuwi lumrahe rak dinggoni bocah akeh. Teko awakmu turu ijen apa asramane kotong, Gus? Kelayan Susilo Anuraga Solekan banjur nyaritakake oleh sekolah nganti tekan pacangan Jeporo. Kocape bocah kang wiwit cilik duwe gegayuhan dadi guru iku bareng tamat sekolah rakyat banjur daftar ing sekolah guru kang cedhak karo omahe. Sakrehne wektu semono SGP Patilan SGP Juwono wis nulak-nulak calon murid, mula dening gurune dheweke tumuli didaftarake ing SGP Pacangaan. Oh, mendah kaya ngopo adohe ya? Mongko jaman semono kang jeneng kendaraan umum iku anane mung sepur trutuk lan dokar. Mobil isih longko katik nganggu banget. Wekasane senajan sekolah guru kasebut wis kakean murid, parandini solekan bisa ketompo. Gandeng asrama wis ora kamot kanggo nampung bocah-bocah saka luar daerah. Kanggo kuwi bocah kang kasiso, Subandi, Darmin, Sanuri lan dheweke diakon manggon ing omah dinese wakil kepala sekolah. Omah gedhong kosong, awit wakil kepala sekolah lenggah ing pidalemaning dhewe. Jer panjenengane piyai asri pecangaan kono wae. Subandi, Darmin lan Sanuri emoh manggone omah gedhong kosong kasebut kami weden. Bocah-bocah mau pilalah usek-usekan melu nunut manggon asrama. Solekan nikat ijen jer dasare bocah kendel. Kejaba saka kuwi petungan wis adoh omah. Lamun ora digolong gilikake, TKT ora gogora matun, kebura nuntun. Jugar wigar dak tanpa karya oleh kepingin dadi guru. Solekan kaya wis siap mental. Sejene pasrah nyuwun slamet marang Kang Maha gawe urip. Dheweke uga cawis kembang gula aren kanggo njogo-njogo mbek menawa ana apa-apa. Samanut lan pituturi simbahe. Menawa kowe kami weden utawa wedi tansah melang-melang ngemuto gula di menlerenatimu.
Mbah Sidik ngecek karo manggut-manggut. Nek ngono bangsa lelembut sing ganggu awakmu kuwi jajal singkirno kanggo rapal Jawa caraka balik wae. Mbah Sidik terus nembang asmarandana sakpadha lan diakon nyatet solekan. Lamun den waca kawale aksara Jawa cisaka dadi ora palampu dhewe aning no ngato bagomo mujia nyaya jobdopo lawasoto dopinesu karo cono hasampurno. Lakune adus kramas terus poso nglowong sedina suwengi. Pratilane Mbah Sidik banjur misi solekan lan diakon bali. Pecangan carito murid anyaran SGP pecangan iku wis nindakake kabeh perintah Mbah Sidik. Rampung lakoni posong lowong sedina suwengi catetan rapal caraka balik banjur diobong. Langse diseleh ing epek-epek nuli dipupus, dipusus diusapake ning saranduning badane. Kanyatan ing bengi malam jemah kang katelu iku wujudan kang tau ngiring godho solekan orang aton. Dheweke bisa njalam bekan landung pambudidayane oleh gawi suprandine bareng wayah lingsir wengi dadan jendela jebrak mobat mabit bareng lan mlesate bal tiba ing jogan kamari gumlundung munyer-munyer. Swara tangis drenginging diselani sebawa kumroting untu. Sawat nyawane solekan meh pecat dupi nyipati wujudan kang kaya bal kasebut jebul cumplung menungso. Soko kelowongan matane sumurut cahya abang mireah. Untune mengingis sagawa miris. Wow, ketemune bangsa lelembut kang giring godho murid anyaran SGP ku akeh jinisi ora mung siji. Calon guru bocah kadalingan kasebut gagas menawai kabe mau minongko pandadaran yang kanggu dheweke. Oleh kepingin dadi guru mulo sulekan rumongso kaya ditantang. Palu bisa gawe ajuring koco, nanging palu go bisa mangun wojo. Menawa jiwane ringkih kaya koco, nanggori ribet rubedaning urip bakal ajur. Nanging yen jiwane kaya wajo bakal tatak tanggon ngadepi reribet rubedaning urip. Keporo jiwane malah kawangun dadi kuat santoso. Ing dino-dino candake tanpa didugolan dikira weruh-weruh solekan diperpeki tukang kebun kang jari selenting-selenting krungu rasaning bocah-bocah asrama. Dheweke nuli dijak dolaning omahe. Ing kono solikan banjur diceritani ngenani bangsa lelembut kang manggon ing omah dinas wakil kepala sekolah. Omah gedhong kuwi pancen susuh demit. Ning kuwi aja wedi, aku wis dawek digodha. Ewa semono demit-demit kuwi wekasane teluk karo aku. Pratelane Pak Jamjuri tukang kebon asrama kanthi sareh. Ajeng caranipun pripun Pak Bon? Pak Jamjuri terus jupuk buku saka jeron lemari. Kitab Mujarabat terbitan PT Almari Bandung, tulisan Arab pegon nganggu basa Jawa. Solekan dituduhi rapal kuluhu telu, kuluhu geni, kuluhu sungsang lan kuluhu dirgu agung. Kowe rak bisa maca tulisan Arab to? Cekedhi-sekedhi Pak Bon, lompon nate ngaji turutan. Kuluhu telu iki amalno kanggo nudung demit omah gedhong kasebut. Awit demit kuwi kalebu bangsa jin kafir sing ora beda karo setan.
yen kuluhu telu iku tandingane setan, tandese Pak Janjuri. Mengko rapal kuluhu telu kasebut rangkepen wacaning gudang kang biyen kanggo mati gantung rewangi Pak Wakil Kepala Sekolah sing dhisik. Temenan, iguh pratikeli tukang kebun asrama SGP Pecangkalan mau pancen dijabai dening Gusti Allah Ta'ala. Demit omah dinis wakil kepala sekolah bener-bener ora wani ganggu gawe solekan. Temani Subandi, Darmin Sanuri, lan bocah-bocah liane terus gelem ngancani dheweke manggon ing omah dinis wakil kepala sekolah kasebut nganti sekolah ing tamat patang tahun. Saiki solekan wis sepuh kagungan asmo beken Mbah Lekan, pensiunan kepala sekolah SD. Yuswani 80 tahun. Menawa cerita bab demit asrama SGP Pecangan Jeporo kasebut piyambake banjur ngleges. Subhanallah, kepiye teko kuluhu dudu kuluhu surat al-ikhlas. Gek ono kuluhu geni kuluhu sungsang lan kuluhu dirgo agung. Apa cara sing ngono kuwi kanggo ngalap ampuing daya kasiate surat al-ikhlas? Apa meneh kena disebut bid'ah utawa nambah-nambahi alias gawe-gawe? Nanging ambak ngono kenang apa teko ya makbul ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Cukup semene cerita saka aku bersama tim Jimat. Salam Jimatres, salam misteri. Awww.